cocok sak jus. Sampean sholat kali lulu, angsal nopo mboten? Angsal senajan nopo mboten sakit. Tapi eman ganjaran mek separuh. Nggih? Eman, ojo rumangsa kakean. Ganjaran jarno wis wong ya oleh, masih separuh-separuh lak lutung. Lutung tapi di akhirat meni-meni getun. Ya, masih lutung tapi getun. Di akhirat ki lho, ganjaran sembayangmu. Lho, kok sepali malaikat? Iya, soalnya kon biyen karo lunggu, tadi ki mek separuh. Lah kancamu kabeh padha ngadeg jangkep ganjarane. Terus sampean, walah ruang ngono sembayangmu ambil. Ambil napa? Ngadeg. Kapan muni ngoten? Benjing ten akhirat. Iso bali napa mboten? Mboten saged. Lan sapane wong sing maca Quran ing dalam keadaan ngadeg salat, salat ngadeg. Nggih, salat kali ngadeg. Maos Quran maka saben-saben sak huruf ganjarane 100. Saben sak huruf niku ganjarane 100. Lah setunggal dipingno sedoso, berarti sak huruf pinten? 1000. Yasin. Pinten? 2000. Allahu Akbar. Kok cepet wis oleh 2000? Nggih. Jueman, gitu kan? Maka akan para ulama berbeda pendapat. Undi ingkang afdol. Wong sembayang ing dalam keadaan ngadeg, apa afdolan sing sujud? Nggih. Sujud napa ngadeg sing afdol? Sebagian ulama dawuhaken sujud afdol tenimbang ngadeg. Napa? Sebab Kanjeng Nabi dawuh, akrabu ma yakunul abdu bi rabbihi wa huwa sajidun fa aktsiru fihi du'a. Paling cedek-cedeke menungso nang Gusti Allah iku ing dalam keadaan sujud. Moko sing akeh oleni ndonga napa ndonga? Ndonga. Nggih, sanes ndonga, sanes nggih. Ndonga. Moko sing akeh ndonga. Paling cedake menungso nang Gusti Allah ing dalam keadaan sujud, maka nalikane sujud iku sing akeh donga. Dongaken yuga. Empun dirantus. Nggih, wa auladi wa banati.